apik iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus? Ning padha eleke. Lah timbang. Aja terus kowe ngomong enek wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? Oke, bosok we ha, oke. Ibuku. Ibuku tok, ibuku ya meksa. Hah? Ibuku Mbak Niken ning kowe meksa. Arep muni elek ya anake dhewe. Bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Lu ibuke bar muni ganteng terus mutah kok. Lho. Nduk. Ya. Pun dangi mak cangik Yulimbo. Ayo nduk nembang sing Nggih, napa, apik. Pak? Coba saiki ngulon parane nganti jujuk ning parahyangan. Tegese engko lagune Bajing Loncat. Aku percaya yen sing jogeti jenengan mesti sangat luar biasa. Nggih, Luar Pak. biasa. Untuk bawahnya, ini bebas jenengan boleh memilih arep nyoba pangkur Semarangan boleh utawa apa wae boleh. Ngono Oh kuwi. gitu.